Menunya sego pecel lur. Sing sebelah anu jahane kangkung. Kayak kangkung kayak sing sebelah ya kayak. Darahnya mules. Ada taman des. Entah niteng wengko serak. Ayo, jika sing akeh sego pecel enak isuk-isuk sego pecel. Hah? Sarapan rong we. Sarapan. Sarapan. Oh. Yo. Kowe kuwi. Nah, iki ora di anu iki dibrokne iki golekne tambang iki. Ngenteni bego kae lho. Wong kok wis sarapan ning omah to Des Mang. Emangean pemanasan. Siki. Lawe ungkusan. Wah, lan jiko ya akeh biasane ra ngene iki kok. Dan saune-unine tarungane. Nah yo, biasane lan jiko tuwitik. Ngarep paunan lho, durung. Nyapa iku? Anget kok. Nah, cuma Wah, mbok menu Pak iki lho. Iki lho Pak enak. Lah iya iki. Oh Pak, tulung agungan nih, lek untuk Yo. ingin aneh semua. sarapan. Ya tak iso. Oh Pak, tulung agungan. Penakes, wis ora goreng, Piye? regane enggak. Arepe mantu ngono. Hah? Tuku oh Pak jadi ning kono iki. Piro ngene lek? Kuwi sak plastik gede 17.000. Terus sing opak soto Kucing, balik. Ono kae 40. Apa? Ndung universitas sak sapa Des? Anake kae apa? Anake. 40. 40.000 ki. Kan lho sing opak larang. Ombo-ombo opak. Opak soto kae lho. Kono ki lek wong duwe hajat ngono padha tuku nek ngene wong kuwi. Kok rapi menen. 150. Nek gur pacak Sembarang dipangan. Kuwi. Wah, yang duwe mangan ya keri. Ano, kentange? Sing duwe ya keri dhewe to mangane iki. Jak, Iki saingane pecel mbok satun. Iki maktun. jak ah. Jahat. Mbah Samijo. Iki kok mangan pecel itu ndak langsung parah kan yang. Jarene gudeg gitu kae. jarene mo Gek, tang, gek lekas kosong ising iki. Oh, omong. Lekas selamat-selamat iki. Ini nomor rokok isis yo. Lah keri ae naik atok bocah anu sanan kulon dek. Nang diri. Nek milih gambar Tulung Agung iki. Nek tuku. enak empuk kaya opak nganu. Kaya opak apa gadung ah. Enak. Dalan. Enak etan. Jak lo jak. dalam. Jak ah. Jak. Kamu enggak sarapan. Iki apa iki? Tak omongne Pak Bambang aku kendang apa ngono. Tri. Sengamu iki. Ojo-ojo. Jak ah. Ini malah 3 ayo. Mangklek madhep ngono.
Untuk nggih madhep ning geni lho. Nah, ya ngono. Enak lho. Kene mam kene lho. Makan ora? Iki lho Pak iki lho. Pak iki lho. Enak iki lho. Pak iki lho enak kerupuk iki lho. Nyapa? Alah. Wis pedae dipek sapa kae kok? Odok. Lah kok malah gua ning sampah iki ngene tak gua ning kono. Ayo terus piring. Lah tak kira lah piring to dong. Heh? Yo, piring juga ning kene, darani piring. Nek piring iki lho ning lore. Wih, cawo mana aja tuh. Jak lho jak ya tak lho. Oi. Ke apa ke? Mau dadane dari sini sore. Wis karo aku. Allah, Allah. Gue ora tau gelem munggah we. Bojone munggah. Iki bojone gering no. Heeh. Dan ngono iki belajar mlaku-mlaku tak kon mlaku-mlaku ning kuwi Bener ora gelem belajar itu. butuhan kuwi pelak isuk rame ngono apa meneh. Alah, dihapusi. Neng di Alah, asine lampu kan lampune kan peteng. Apa kok petel ora harap ora anu. enggak berharap Ora banyak-banyak. banyak. Cuk. Anakmu bodong. Apa wi? Di piringe. Kuwi apa? Kel lho. Oh, pedes kaya ngene kurang pedes yo. Kancane no. Ora Tempat sampah lho. Oh, Bang. Nah, dia dulu. Yo jamu Memang. Ayo kan HP. Dulu ya. dulunya dulure kaya. Tuh no. Tandalan Tuh mbiyen anak buah ya. Dia ini benar tahu kerja dulu. Akhirnya saya buka dewe. Tapi sarapannya. Ya kan begini. kebab Selang nek gitu teh. Asa kok? Kebab. Anu gini le suprata lah. Harus pelangke. Ya apa ya? Wah, lauk apa nih bang? Ya jago Lah, iya.